Duwe utang dan duwe utang amin Allahumma. Wong kok mbok dongakno duwe utang iki karo wong piye? Wong kene ya pinter-pinter ora gelem sih. Lah mbok pancing. Ora ana ora kaya bojoku. Lah bojone piye? Ngene iki tak rewangi raiku orek-orekan ngene. Iya. Bojomu piye? Ngene iki tok omah wis dinteni bang mekar kok. Aku ngerasakno bojoku iku. Bojone aku ki ngerti. Piye? Dinane ketemu karo bojone. Piye, Mas? Alasane kene apa kok melok bang mekar? Alasannya apa? Ora apal Pancasila. Kok iso? Lah ngger kumulan nganggo Pancasila mulai dhewe melok ngapalno. Lah ya pinter saiki nek gawe omahe, maune lak ora dikai butulan lawang guri. Iya. Saiki dikai lawang butulan lawang guri. Oh, benisis. Ora. Lah ben apa? Dan nek tak gebang kan terus jablas pengguri dene. Delik. Kowe iki ora kaya ngono. Ora ngono piye? Neng kene iki ora usah bahas bang mekar. Ya ora piye nek Wong kene alhamdulillah ora enek sing duwe utang. Ya makane aku sing dhewe utang tak critakno. Oh alah. Nek menawa kono sakno ben ngiwangi 5.000 lak aku. Ngiwangi nyaur utang aku. Lah kok utang-utang dhewe kok njaluk ngewangi. Ora wong utang ya ora apa-apa, tinggo penyemangat. Penyemangat apa? Yo kerjane ben semangat no, Mas. Oh ngono. Iya. Utang ngono ki yo nggo apa? Duh, utang ya tanggo tuku anunan to, Mas. Tuku apa? Tuku pralamito no, open-open no. Lah kowe iki ndagel yo bareng aku. Ya. Iya toh? Heeh. Ndagel bareng aku apa-apa kok iso kowe iki jek duwe utang iki lho. Padahal kene berangkate bareng lho. Bareng to, Mas. Aku ngerti. Apa? Mergo kowe kakek rokok. Kok iso? Kowe sedina rokok entek pirang ngadah? Rong adah. Rong ngadah kuwi gawe ae 15.000 sedina 30.000. 30.000. Kumpul saulan setahun 10 tahun. Iya. Kowe iso tuku mobil reng. Kowe nek ora rokok, Setahun ora rokok iso tuku. mobil Saiki sampean rokok to ora, Mas? ora. Ya wis tuku mobil. Bro. Lalu rokok wae. Oh iya ya. Ora rokok kok tuku mobil. Ora rokok ya ora tuku mobil. Iya ya, iya padahal. Lalu rokok wae. Tapi kan ora duwe utang. Ora apa-apa duwe utang. Wong aku duwe lafale kok. Lafale piye? Lunas utang tanpa bayar. Lho. Putune Sunan mbok kadoni lele. Kowe iki putune Sunan. Iya. Sunan Kalijaga. Kaduan. Lho, Sunan Gresik. Ora. Sunan Bonang. Alah kleru. Lah Sunan sapa? Sunandar. Bakul kirik Jatirogo iki mbahku. Ngomongi. Pasamu Sunan sapa? Oh tak kira iki Sunan tenan nek Sunandar bakul kirik. Yo tapi lak japane lak ampuh. Ampuhe piye jawabane? Donga nglunaso utang tanpa bayar. Rungokno Bu jenengan nek duwe utang nggih. Iki eneng donga kok ngene Mbah Sunan. Mbah Sunan. Sunandar. Bakul kirik. Tapi ampuh kok. Apa ya dongane piye? Nglunaso utang tanpa bayar. Heeh, dongane reng. Jajal rungokno. Aja pengen nganggo lho ibu-ibu kene. Oh, aja dienggo Bu. Nggo kuwe ae Oh nek iya. duwe utang. Heeh, aku nek duwe utang tak rungokno Dik, rungokno iki. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Tuh. Ora nganggo akbar. Oh, gak lah. Allahu. Oh iya. Denger to ora? Iya. Jare anak kiai. Ayo aku anak kiai ayo. Gus iki jenengku Gus. Jare dus. Terus ya kowe. Terus Piye? Allah. Allahu Krungu. Wis pokoke baru Allahu. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu. Loh. Aja kei hop iki aja. Oh, berat. Allah tok. Aja kei hop. Oh iya ya. Ngono kok. Kuwi tak sing santri iki sini-sini wong kene kowe. Aku yo rada isih kok ketoke diguyu iki demang mosok kleru. Kleru kok. Allah tok. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tok. Wong ganteng anak wong gendeng. Pakune kene aja bater-bater. Ora ngono. Kowe ku yo ngono Allah, ngono lho Mas, kaya ngaji-ngaji ngono. Iya. Iki mang lapale piye lapale? Indrin baik kenombenan utangmu mesti lunas. Iki nggo dhewe, ibu-ibu pengiring-pengiring aja sampe oleh nganggo lho ya. Nggo dhewe ae. Indrem baikon. Ombenan utangmu mesti lunas. Iki aja-aja apa? Kuwi rasa nganggo bismillah. Wong
nganggo bismillah. Masa bunuh diri? Isini wong. Ora ngono. Oh. Lho ora ngono lho carane lunas utang piye nek ora Kalau naso utang iki carane kok siji. Apa? Mergawe sing mempeng duwite diklumpukno dibayar utang. Ngono. Heeh. Lah kok utang neh ora duwe duit. Ah, eneng cara nomor loro. Carane piye? Sing utangi dipateni. Lho, dosa. Iku dosa muga lando. Dosa kok muga landa. Ora ngono iki sinten-sinten mantene Mbak. Mantene Mbak Irna karo Mas Imam. Mas Imam, wah ngene iki lho Mas. Piye? Pindane raja sehari semalam wong mantenan. Oh alah. Penake ini iki wong mantenan iki. Kowe yo tau dadi manten. Tahu sing ngiring yo ora wong ini iki yo Mas. Duh, Yo ora ki tangga pondangdut ini yo ora. duh. Lah kowe sing ngiring sapa? Ya wong dadi nganten iki sing ngiring yo ngene iki rapi-rapi, ngene iki nganggo kudung. Sing lanang yo nganggo batik, kemeja. Mbah aku kae kok ora ngene yo. Lah kowe sing ngiring apa? Hangsip kok. Lah kok Ah, gua pentungan kabeh. lah kowe diiring hansip ki jawaan lunggum yo ning ngene iki. Alah kok lungguh ning kene iki Lah kok apa? lunggum ning ndi? Lungguh ning rondan gerdu iku kok. Lah kok iso? Aku iki ceritane sepele. Sepele piye? Aku iki kerja OPR gone kancaku wedok. Iya. Ora kelamben tok iku lho. Bisa digrobyok aku. Lah kowe kerjane PR ya ora klamben. Lah wong sumu kok. Kuwi jenenge kowe digrobyok. Grobyok Aku nek eling mantenan iki malah kudu nangis. ora usah nangis. Wong wis mbok lakoni wis metu anake ngono kok. Atek nangis gini. Aku yo dadi nganten ya biyen kowe aku nek biasa dadi MC. Heeh. Eneng acara ngono kuwi. Piye? Kudu nangis eling ngantenku biyen. Ngantene piye mosok ora kaya Mas Mbak Irma iki? Nek Mbak Irna iki karo Mas Imam pisanan petuk balang-balangan gantal. Lah kowe? Aku balang-balangan boto. Lho. Ora ana yo balang-balang umume yo manten yo balang-balangan suruh Mas. Balang-balangan gantal. Heeh. Heeh. Terus Terus ngidaki iki mang ngidaki ndok no mesti nganten.